dhewe santai ae to Pak. Nadyan wadon sarta ayo yo Indo mane banyu samping gunung oleh Jangan juara oh no kepenak tenan ya Mas Uncak. Kepenak ning mesake Mbak Elisa. Lah ngopo? Nganti gebrobyos ya. tolong dilapi toh Mas dilapi Lapono. Ada tisu, Mbak. Wo, golek tisu nggih apa? Anu, Uncak pilet. Mboten iki keringetan iki kan ngelapi. Heeh. Dadi kok boyo dilapi dhewe lho. dilapi cepet Heeh. Anu lho Lek, kok ngono ngelapi kecete iku lho, kowe ning dhuwur ra teko to. Dadi tungkake ngono tok. Mosok kan ngelapi tungkake. Lah kowe ra teko kok ya. Nah, Heeh. ya kowe ra tekan. piye Lah mosok ngelapi sak gedoku. tapi ya aku medok Dodok. Bebe. Ngelapi njaluk disyuting. Wah, ini penggemar Mbak Elisa do muring-muring kayak gini. Heeh. kene kon mau kon iki lambe Lambe lu. lambe isor brono aduh yo isor iki kon gulu Gulu. Wah. Aja ditekek lho. oh jadi Kan teke eman-eman ditekek. Mas aku. alah kowe kok yo keringetan to le Oh iya, genti lah. Yo. Elisa ki cara wis duwe anak no gati karo anake. Karo caci cilik. Anu, lek nek anu mbok dipupuki apa to jenang-jenang apa dipupuki ben ora sawanen. Lah kok bablas dahar iki piye to? Dahar piye ketoke sayang. Opo sok ngelapi cangkem teles. lah tak leso cangkeme Wis cangkem teles ya rasa dilapi ya. piye aku Ora apa-apa, kuwi kudune kowe seneng kuwi tilake wong ayu, kowe kudu seneng. Gilaku kok, ora apa-apa ya. Nek perlu digomule disimpen. Mulai kangen karo Mbak Elisa dibukane. Alah lah wong tisu kok. Lah tisu ki kok nek banyu iso ilang kok. Tapi kowe ngelapi Mbak Elisa pantes lho, kowe ketoke pinter ngelapi. Coba lapono sing gender kene kayak cacakan. Mah aku normal loh. Neno. Sakar bisa